Yo ra tomba. Foto ya sing agak piko nae. Lho, Mbah. Ini mulai iki wong tandur. Menak Mbah nek tandur. Aku meneng ae. Lha duh iki sapa iki nang kono sama sapa sapa ka. Bu Etama kan nang kono malah. Iya. Ini tak ora oleh. Wong tandur. Tak goleane sing suwek kuwi kok. Bahaya iki kok. Sing gole sing suwek kuwi kok. Endi sing suwek? Reneng wong iki lagi sak belasan kasih. Oh. Umur 14 wis tandur kok ngene kok. Ngale-ngale. Ngale wong suwek-suwek. Wong suwek-suwek. Wong suweke ganti nom. Gadis-gadis ya. Gustus kok 14 pindho iki. 14 pindho ternyata. Ah. Lah untune telas pipine kendho. Weh, ngono to Mbah. Mbah Parbayo iso. Lah ya bapak mi bayo iso guyon ya. Lah ya. Lebane tar keso. Fotone yang ki. Pripun, Mbah? Dapok rene ti. Ora iso. Iso. Wis kok Pak, tandure. Lah ya tandure pripun, Bu? Nggih, mengke nganu ndak mandhap rabuke ngoten lho Pak Gento. Oh, ngoten. Nggih, niki pun ajeng umur kalih dasa dinten kok rabuk dereng mandhap niki pripun? Lah, lah duka. Oh saya iki yo gabah yo wis muda. Amin. Yo mboten no. Masyaallah diomong ngene-ngene omongane. Lho Yuwani pura Bu sam anu Bu sapa jenenge iki salami we ngomong ngontol ngene to Yuwani. Lah pripun ra nggih mboten wantun iki barang. Heh malah no kae. Aduh. Congah-congah de, bae. Lah mboten congah pasti genepe. Lah iya. Tibe malah Eh, mau tandur omongannya tidak masuk, wah. Iya. Kok aku muda seneng aku ngene iki. Pocong. Dalem. Tandur ki mulane nek tandur ndak bangun pagi. Ngerti wong ngono aku tak tangisuk terus ndeloki wong tandur. Yo nak nenggone dhewe, nak nenggone wong yo aja dideloki to. Yo ben deloki. Yo gak parek no. Nah, ini ki wong Daud. Wong Daud kok ngelesot. Yo carane yo ora oleh-oleh ngene iki. Ngeris. Iya kata-kata ini bi ya. Terus ganti kata-kata ini. Ya, iya. Ini lo pola ini yuk. Di pasir gua tel. Kontani ini ngelui kontolnya di kom. Nggak iya ini terus nggak terus kilo tangannya mentol-mentol kilo Daud. Terus. Gambar ya pola ini gambar. Lah iya terus titik-titik kalau apa kayak di kom. Dalam. Mana buta silang le, mana ayo cahit kilo le. Iya pak, latihan tani ya pak Aji pak. Jadi latihan tani pak Ibnu. Gue kok dolanan dolanan HP ya.
Oh. Marai gianto lho, HP miring e lho marai. Wong ambek nang ngono iki ra gemen-gemen iki. Nek ngerti iki ragate wong tani iki piye? Polahe wong tani iki piye? No, ngono. Iki guys ngebus roti bakar. Pak-pake anake Lakon lakoni dewi. Kedos lakoni dewi. Iki kaya mlumpuk. Iki pirang dino engkes gak munggah haji. Alhamdulillah. Amin. Dene ku umpama gak sida.